sedulure pun akeh. Ora, ning sedulur sing khusus. Khusus pripun? Khusus iki tegese kowe njaluk apa-apa aku ya tak nehi. Tenan? Tenan. Kula nyuwun setunggal. Apa? Jenengan dados bojo kula. Kuwi sing aku ra setuju. Lah kene kok ora setuju. Awang seduluran kok pek bojo. Aja kaya Ya ora apa-apa saiki wis wayahe sedulur dadi bojo iki ya akeh. apa? Heeh. Ya to lakon iki piye jane iki? Mas Geter melok barang Mas Geter. Nek gelem nyalai prosedur. Nek ra gelem kok ora eman ning kaya piye? Ya Jenengan dereng nyobi kok nggih Den Mas. Umpami sampun nyobi mengke bakal tuman. Cobi riyin mboten sak aja muni ora nek urung jajal ki. ora. Ora tenan kok. Aku ki putrane Adipati Tergal. Kula Ora ngertos saben panjenengan wanita tak tresnani ku ora iso. Lah mboten saged nek kalian liyane monggo nek kalian kula mbok dicoba riyin. Kaya tuku pit. Lah kula dipadhake pit ya ora apa-apa wis. Lah kok apa-apa gelem ki kepiye? Lagi wong kula ya tresna tenan lho kalian panjenengan menika pripun to nggih? Mas Dayat niki lho le marai. Ora apa-apa. Allah. Heh, Purun nggih? ora. Napa kudu tak tembangke? Tembang. Nanging ora tresna. Lah kok mboten Tak rungokke kuping tengen metu kiwa tak lebokke ngendi ya? Sak metune. leboke ngendi? Kuping. Kuping? Wes nebang. Kaya nyoto kowe iso ndudut atiku. Tak tresnani.